Padang bulan padange kaya padang bulan padange kaya rina rembulane sing gawe Sritari kanggo sepo mangko sore rene ta Sritari kanggo sepo mangko sore yes padang bulan padange kaya kanggo sepo mangko sore rene ta Sritari kanggo sepo mangko sore Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sholat kata imatan hamba kepungkur ono jaman itu tuntutan esok rame-rame luru ramalan jaman kepungkur esok rame-rame luru ramalan gambar kucing dikira gambar mata ana wong turu ditakoni kaya wong edan sapa sing takon kaya wong edan Allahumma sholli wa sallim ala sholatan dari makan kita wajib
Dan Loh. kelep laris tenan ya Pi. Oh. Kelep laris. Lek. Hoi. Pi. Lep. Pripun? Kowe kok lek gawe iket iso ngucir ngono iki kok piye iki? Andes nih kok. Oh, Andes. Oh, sik. Endi to Andes? Celuk iban kon rene. Des. Heeh. Pakai mie sabot. Kathake mlotrok. Sik. Wandam. Ora disabuki po. Mergone kiye iki ngetutut. Ora. Iya ya, Lep. Yo. Bos. Ayo. Ayo. Salam sik mah ayo. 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 Ayo Simba. Ayo padha nyibat. Heeh. Ini matambah. Kakek yang bola. Botahe wong edan. Kowe sing bocah wae tadi. Ayo ya, wis ayo. Yo. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Malah kau sirat. Wabe, boleh abe. Iya. Ayo toh. Abe. Ana banji barang nih. Sapa? Lah kuno. Endi? Aku no kuwe sok Ora ana banjine kok. kereta iki. Banji. Darane iki suaramu to. Iya. Apa? Suaramu sih. Ayo, sampean wae sik, sabar sik ya, Jal. Ono bintang kejuran. Ayo. Oh. Ayo. Ayo. Eh. Ayo kue ngomong. Ya, Ayo. ngomong apa? 1 2 3 Baik untuk semua ayo. Hei, dikasih kenalkan untuk Panjenengan Doyo. Wow. Mahtul Jaina mau gak kenal lah Mahtul Jaina. 1 2 3 4 Retak. Malah mangan unta barang. Kayo teko. Sopo? Le Paino. Le Tukido. Seno. Si. Wong kesal ape-ape kok kok ngono ku piye? Ora iki Model baru ya, model baru. Itu kok. Heeh. gelane kloso. Luweh. Losone bedet kabeh. Ayo. Ya wis. Kakakno asu ngono. Pak kowe pakano asu barang kabeh. Ayo kae kok. Oh iya, Jan. 1 2 3 4. Kayo eko. Gelane kloso. Sawesane sapa? Kon boyo ngatemi. Woi, gatemi. Bosone bari. Le Paidi. Goles mengkaji. Wedian dino. Oh, kok esik sen. Le Paino. Kelarno koso. Kosone sapa? Le Paidi. Ngono. Wis los dhewe. Ganti beda DJ. Ayo, gek dibeda. Ya, alhamdulillah awak dhewe tekan kene Mas Lep Nggih. ning Margoyoso kene Heeh. dalam acara pernikahan mau. Pernikahannya sapa? Sapa? Numpang Sapa kendok. ayo? Lali nyong. Numpang kendok. Hah? Numpang kendok. Numpang kendok. Yang lali sapa, Bu? Sapa? Mas Paidi. Pak lambene kok oleh Pak Idi. Mas Abbas, kalih bakso, Mbak. Sapa riko? Wong tak omongi malah. Sapa yang malah ngene bojone. Iya. Sapa? Mas sepupu. Mas Abbas. Yo, kalau Eh. Mbak sapa riko? Mbak Sati. Oh, kok Santi. Sapa Sinten? to ditakoni? Fiona. Oh. Karo Mbak Fiona sampun ngoten. Ngono. Mangkene numpang kendok tengah bumi. Cek. Unyu sebelah. Mas Abbas. Kalau Mbak Fiona sampun halal didongake bareng lo. Hei, ayo. Muga. Nek sampean Muga-muga engkau maringi. Muga-muga diparing rezeki. Ayo. Kentir dina iki wis pancen dos wae. Ora, iki aku kentir yo ceplok ro kowe.
Ana dingin iki gak kenting. Ora kenting. Muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mboten sah ngeten mawon Mas ajeng ngenehi kula purun. Wis Mase ngene iki aku Ayo. ngerti. Wis rasah cerewet nyut. Tenang yuk, diredak sik. Ayo. Rodake sik. Pemimpinnya putih ya, Bang. Heeh, sing Sing putih. kene putih. Heeh. Oh iya. Kan Ayo. jenenge Mas Mudhalib. Apa? Mudhalib. Mudhalib. Heeh, Mudhalib. Kuwi pelatih apa? Ah iya kita kata wis kombrok-kombrok. Kebol-kebol. Ora apa-apa ayo. Ya, terus. Apa rodane apa? Tolong rodat iki, Des. Ayo Prokonco. Siap. Nyanyi, Des. Ayo Prokonco. Warna Rukun Islam yaitu 5. Ayo. Akan turun. Rukun dan siji. Ayo wong apik aku seneng. aku nek seneng ta. Ya ayo. Ayo. Dibaleki di. Ayo prakanca ngawrono rukune Islam yaiku 5 Sahadat loro kondang siji bisa sira selawan nabi kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping papoto ana ing wulan Ramadan kang lima ngaji lamun kuwasa ini nagerina menyadawi kalau agami nama Islami agami Islam tuh yang keras asal dawe dari pangeran Sisantin, Des. Arep-arepan. Kecil bingung pura ya. Wajib main lanang wadon lurung ilmu wajib main lanang wadon lurung ilmu ojo liwat yang turun rusak bodohmu ojo liwat yang turun rusak bodohmu wajib main lanang wadon lurung ilmu wajib main lanang wadon lurung ilmu ojo liwat yang turun rusak bodohmu ojo liwat yang turun rusak bodohmu rapiku asale agawe wana rapiku asale agawe wana dinamung sunat nulungi maring setayan dinamung sunat nulungi paring setayang nulungi paring setayang kopiku asale agawe wana
sembahyang Dinamung sunat nulungi bareng sembahyang nulungi bareng sembahyang. Ya dikasih si Dorodo Des karo Mbak Malika. Mbak Malika masih bersama. Memburi mason. Cik, cik. Autan. Wow, wow, wow. Autan. Autan ki langgone nyamuk kuwi kok. Lemut ono autan. Lemut kok nunjuk aku iki lho. Kok nyedoti lemut. Aku mau kan nek jual lebaran tuh kok. Ala kan. Lep sesuk ngajak Andes karo Komet to karo Cak Memet gawe turangga kadir. Iya. Ayo ya. apik wi Ala kadir dir, ala kadir dir. kadir dir. Ya. Oh, si Doro deh. Ya, siapa? Ya kok kan ngadeg ora digandeng. Yo, Des. Kok iki kok ora digandeng iki. Wah, kabutan. Yo, wes. Aduh. Aduh, ayo. Kabeh iki ora perlu diketuni. Janjiku biyen aku sanggup baik buat ibu, semoga ibu semangat ngelap ya. Kak jadi sikil gue sudah cenut-cenut. Ayo mbah, ayo. cenut-cenut apa kendu-kendu? Sudah kendut ala ketir-tir. Oh salah ketir-tir. Aku weruh galone. Aku yo gringging. Ayo monggo terus ayo mbah, ayo. Biyen mula slirik Ra kena prawane saateni randane. Dian. Sing jan ki apane kok? Kimplak kaya duduh bule. Kimplak. Ora betah bos. Piye kuwi Kang? Pak Lep sampean ae sing ladeni ya. Terlalu besar buat diriku. Aku juga goblok dadak. Apa kuwi? Piye? Napa kuwi? Aduh, mutah. Kuwi ngapa Kang? Aku tak takon aku durung tau weruh kok ngono kuwi. Apane? Ngapa kuwi ndes ki? Terus iki Kim Weruh aku apa piye? kayak Des. Sok pede. Enggak goblok dadak dia. Kuwi mau ngapa Kang? Kuwi Kang sapa jenenge? Des. Kuwi Kang sapa? Kowe ki napa? Sok ngawur wae kok duneke petok ki. Kang Soim. Kang Soim. Oh, Kang Soib. Heeh, Kang Soim. Kang Soib rene kenalan ro aku Kang Soib. Kang Soim. Aja ngono, Dan. Jali. Des. Kowe. Heeh, Mas Andes ki ro kenalan ro Kowe aku ki kok. ngece kok. Tak omongi aku iki biduan Ryan. Heeh. Kayak di Ryan iki. Kowe nek komene diwehke aku. Kowe. Apa? Oke. Iki gak di Ryan lho iki. Ya Allah. Nono wedang lo.
Kok malah pas kibra kok ngono? Rene sik. Mari kita bekerja. Oke. Situ. Kok malah pas kibra? Kalian ngambil putih goblok dadak iki, Lep. Hah? Ayo semuanya mik dulu ya. Ya Allah. Mik dulu. Mik. Iki nek kaya Pak Kiai ora didelok. Eman Didelok. Ora mak sandalku iki. Mak, ke delon. Sik bar iki tak gawake Bali, Mak. Apa nih iki? Sing digo Bali. Yuk, Mbak, iki apa to? Wah, jan aku Ya dadi apa? aku dadi komen to. Sik ndak kopior to joget iki sik. Ndak kopior kowe. Piye iki? Sik kopior. Yo, aku kopior iki. Heeh. Kowe goblok dadak kok kebawan kok. Yo cedhake neh. Arep-arepan cedhake. Iki Andes ki mah godani cewek-cewek kok Andes ki kok. Oh. Kira kepiye kuwi? Kampul loh. Yo saking sampeyan ngarep Des. Riko ngarep cah loro. Mafailatun Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. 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 Marprono. Kelangan iso dikiwes. Kelangan sapa, Mbah? Kembang asun. Oh, ada. Alah. Sing alon to, Cak. Des, tak ada ini. Kowe ki wis debet kendi. Kali jambe tak kena. Hangsun karepno bisa ambiko. Selawase yo mau ngambiriko. Tapi kalau di maning cerita wes sedo saiki
cilik kowe no dikawa wong liya ingsun karepno bisa Amerika selawase yo mong Amerika tapi kalan di mana ceritane wis beda saiki ne Riko wis sing ono Riko wong liya kelangan iso dikiwe kelangan kembyang ngasone maneman kelangan ison iki wis kelangan son eman-eman rasane atiku lara kudangan dikong liya coba galilano masio apa tansun rasa lila coba galilano masio apa tansun rasa Yo, sing rada kendor iki. Oh, miring sithik ra apa-apa. Yo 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 yo. jalan nyaking pokok
rencanane isine donga tetulak sandang lawan iku wong sabar melekna rimo Sale Muhammad. Sur Allah isi dalu yuk cane wong prongos ki serbaguna mbah udune yo Sur Hei, Syung, Gantian yuk. Ayo. Yuk.
menjadi budak bapak. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Wis sapa to gorene kuwi? Iki acara apa, Des? Kok teko nganteni gorene iki? Ngantene sapa jenenge? Kok tambah gatel? Tambah gatel ya di minyak telon kae apa-apa. Ngantene wis bobok kok. Piye? Njaluk apa kowe? Ngono kuwi po. Kadang jamu kok malah. Iya. Mas Andes, ora kon marekke aku po. Des. Wes mari. Wes. Ngapura Mbok Pak dadine. Lep. Aku untune mrongos jadi jebrot. Ora apa-apa, untune mrongos ki ning manfaate akeh kok. Yo. Pengenane kobongan to. Njuk apa pemadam teko. Heeh. Lho, ngerti ora? Wes urung. Ya wes. Ayo. Yo contoh. Apa nih? Ora. Kok belek apa? Oke perkini. Ora nyongkok klebon belek kono lek. Belek lencong. Zaman wis akhir, bumi goyang. Atine kafir, uripe lanang. Zaman wis akhir, langit padang. Atine kafir uripe padang. Wes saya Telake garing kelebon meri. Kocone belek, onone belek rebut telak iki. Wes lek. Yo. Kene. Cagem tak antemi. Andes. Ayo Bali. Ayo. Innallaha masofi. Ya wis jarak ngapura Pak Lep. Yuk karang awak dhewe wis jaga jekang alhamdulillah wis ngene. Nggih nyuwun pangapunten bilih waula atur kula mboten minaning atine panjenengan. Lan ugi kelakuane kula kaya kethek nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan kemana-mana, nantinya masih ada berikutnya bersama Singarimba Indonesia. Tentunya bersama Ciwik Gede barang kono. Ya wis. Ucapkan matur sembah nuwun, Mas. Thank you Mas. Rano pisan.